pengen dirubah aturan-aturan hukumi, pengen ngerubah pondasi-pondasi ini, pengen ngerubah adat istiadati, pengen ngerubah etika-etika ini. Yang kono mbok iyo bali o ono janji ini wong Jawa. Jawa kuwi jiwani, Jawa kuwi jawani, Jawa kuwi jawoto. Mula bali o ono adili diri pribadi ben ojo kenek hukum awake dhewe. Rahayu Wak Cito. Rahayu, rahayu, rahayu. Wujud ganti selamat sekabehane titik. Nggih. Matur suwun sedulurku kabeh tanpa pembeda tanpa pengecualian ing di papan panggonan ing kene Kang Sujito matur suwun disambung raket rumah kate tali seduluran karo Mas Hendra sakru sugeng rawuh matur suwun lungo sejati monggo dereng terkait niki Kang napa sasi suro nggih jane kan tiap hari niku tiap bulan niku kan istimewa sedanten nggih nah niku mboten enten ingkang beda napa pripun menurut panjenengan terkait sasi suro niki. Nek pemahamanku Mas Indra. Istimewa iku setiap saat kita ono napas. Iki istimewa. Iku ya. Lek pemahaman umum pancen ono tata tatanan diistimewakno ya. Tapi kanggone Kang Jito, gak eneng sing ora diistimewakno. Sekabeh tahapan, sekabeh tatanan iku istimewa selama napas iki sono. Iki sing paling istimewa. Nggih, nggih. Dadi nek ana wong istimewakno ngene ngene ne, iku kanggone Kang Jito yo tak maklumi. Tapi nek Kang Jito, istimewane tetep iki. Mune istimewa piye wae, selama iki gak ono, gak iso istimewa. Makane tahapan demi tahapan opo wae Kang Jito tetep satu napas iki mau sing kanggo natakno. Iki. Nggih. Ya saiki cobalah sampean dhewe. Nggih. Wis aku ngistimewakno hari iki, jam iki, tahun iki, wulan iki, tanggal iki. Ya kan. Abad iki, windu iki tarik bengi. Lah sampean lho muni ngistimewakno kli kalah karo iki. Sampean muni istimewa piye wong selama istimewa iki sak ning iki. Nggih, paham ya. Lah terus no kono eneng tembung ini tapi kita diberi keberhasilan, kita diberi keberhasilan karena napas sih lo syukuri dhisik sama lo temo nono suwarane napas iki ngono lho maksudnya. Nah carane pun manggei nafas niku suara niku tetep lewat poso ya kan ngirang-ngirangi dahar minum gitu. Tapi nek dalune tilem pripun kan poso iku nek Kang Jito ora ana wektu sing paling istimewa kejaba turu. Saiki iki bahasa pahami sederhana wae ya. Wong turu kuwi ora mangan. Ora ngombe, ora nafsu, ora nglambyar pikirane. Ora neko-neko. Iku wong turu. Tatanan wujud iku apa mbok bantah piye coba? Waktu sing paling hening, waktu sing paling tentrem iku turu. Berarti niki tilem terus berarti lak sejatine lak poso terus berarti Kang. Ya iso uga ngono. Ya iso ngono. Makanya aku mainnya arahan kan ini setiap arep mapan turu ngucap sing paling tepat iku arahanku ini Gusti, iki bahasa ya, engkau di bahasa no dewi-dewi ya jadi ini, Gusti aku iki urip ana sing uripi Gusti aku iki urip ana sing nguasani Gusti aku iki sebut jenengem dewi utawa nek sama ragu nyebut orang apa Gusti aku iki urip kudu tumeka terus napas yang telu sret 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 utawa ngene wujud ganti selamat sekabehane titik wis iku sing paling istimewa paling waktu sing paling sip kanggone Kang Jito lho ya saiki sampean bayangno ene wong turu geger iki ning ora kira-kira mboten neng kan ene wong turu kok mangan iki ning ora lho wong turu iki paling waktu lerem paling hening. Semakin banyak tidur semakin baik berarti kan? Iya, delok kok delok sik ta. Lah nek turune iki no kene ora dibudali karo tahapan ya iso. Nggih. Ngono lho maksud e. Dadi
tembung turu iku ngelunggui suworo, ngono lho maksudnya. Jadi turune wong laku iku beda. Makanya aku ora tau menehi arahan sing aneh-aneh. Wong poso ora oleh turu. Lha wong turu kuwi tuwatanan sing roh-rohane laku. Lah kowe nek iso tatanan roh karo laku nem dewi. Roh-roh ana lungguhe swara nem dewi kuwi bakal ketemu. Makanya nek wong turu delok kahanan. Artinya delok kahanan piye? Ngancane lungguh swara nekani aku, anekane wujud kowe kudu tumeka. Ing kono eneng wong turu bleksek iku padha karo wong sing urung nata urip, tapi nek eneng wong turune poso iku nuduna lungguh kasunyatane wujud. Artinya dekne wis pengen nemoni apa sing dikarepno, ing kono dekne gelem nglungguhna swara. Lah nek eneng aran poso ora leh turu, ya iku hake sing menehi arahan. Nggih, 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 nggih. Karena versi itu banyak, ngoten nggih Kang nggih. Tapi nek aku turu ana iso, nek ra iso aja dipaksa. Lah aku ngono nek menehi arahan. Nek iso turu turu, tapi nek ra iso turu aja dipaksa. Nggih. Terus ngeten Kang. Niki kan tasik kata dulur-dulur ingkang keweden nggih. Perkawis ya, pagebluk gitu. Nah, niki bahasa keyakinan. Bahasa keyakinane Kang Jito. Kinten-kinten lereme niki 2000 selangkung niku mpun saged lerem nopo tasik kathah pagebluk model-model ngeten niki Kang, kinten-kinten Kang. Nek tembung sing wis tak sampekno sesering mungkin tembunge dulur-dulur iku 2000 selawe kuwi ibarat wong jegrang iku wis oleh kemerdekaan sing tatanane lengkap ngono. Alhamdulillah. Iku kaya-kaya Indonesia iku wis dadi apa ya istilahnya donya iki wis pokoke isine nyandung nyempar temo enak. Tapi ya kudu tahapan ya, aja anu. Dadi nek eneng tahapan demi tahapan iki kita iku aja saling menciringi masalah ya. Nek kados prediksine Bill Gates nggih yang sing paling sugih akun dunia termasuk paling kaya ya. 2035 itu kemungkinan orang miskin sudah sangat minim, itu masuk akal apa enggak inten-inten menurut panjenengan? Yo nek Bill Gates iku prediksi ngono, pancen ngono kuwi ora salah. Ya pancen ora salah. Indonesia kuwi menawa ora sampe 2020 punjul 3 kuwi lho. Iku wis diarani anu gemah ripah loh jinawi iku wis mulai ngrasakno. Anu ning kabeh iku kan ya kudu tahapan ya. Jadi kudu tahapan. Makane arane Kang Jito ngene. Ana tembung pemerintah iki ngumandangno, "He rakyatku kabeh, he menungso Indonesia kabeh, poso lerena pikiranem aja angkara sing mbok papakno. Aja murka sing mbok ajokno, aja angkara-angkara cangkem sing mbok kuwar-kuwarno, tapi poso kanthi tentreme tatanan supaya kowe ngerti apa sing ape terjadi." Ya ngono. Kuwi umpama pemerintah iki gelem nyuwarakno ngono, tak kira Indonesia iku ora sampe kejebak sing aneh-aneh. Ya kan. Mangkane masper iki lho, kok nutup cangkeme lho, kok kon meneng, kok kon kok kon diluk di rumah saja. Ya di lockdown di rumah saja. Mangkane sindiran telak anggone sing maha wujud iku jane wis jelas. Iki jane. Mangkane piye carane kita-kita kabeh iki nang iso ngerteni apa sing ape kedadian. Harapane kan cita iku kuwi. Mangkane dulur-dulur, aku eneng aran genane poso tanggal 1 sampai tanggal 15, ya kan. Nang kono iku dulur-dulur malah semakin nekat malah mania. Nek gak poso malah lara kabeh awake. Nah seperti itu. Jadi aku bersyukurku ngene. Arane kan cita iki lah kan situ kok mainin aran, ya aran poso itu, lah posonya kan situ nganggu tanggal. Apa arti ini? Tanggal itu pedot, pedot itu kabeh. Apa yang jadi kayangan-kayangan urgeno wujudnya kasunya tane urep itu mau.
Lah nek ditanggalno kan ditinggalno. Makane arane kan sedo ayo dulur lakucul sumeleh tanpa pamrih iku mau. Ora usah takok piye carane. Poso dhisik. Poso dhisik sampean. Sampean lho nek kakean komentar, ora budal kok anu. Men, ora budal. Sing penting poso kan. Lho sing penting iki budal kok. Sing penting lho budal dhisik. Engko cacakane lak ketemu. Lho budal durung wis protes ae kok. Poso. Paham ya. Wis. Ora mengurangi. Ojo berarti karena kuru. Wong kuru belum tentu sakit. Wong lemu belum tentu sehat. Tapi poso nyehatno organ tubuh. Wis iku gak iso apa mbok pungkiri wis gak iso. Dunia kesehatan yang dia mengatakan nek puasa iku menyehatkan organ tubuh. Wis sehat jasmanine, rohanine malah nemen sehati. Makane bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Ngono. Berarti yang dibangun itu jiwanya dulu ya Kang ya. Lho iya. Bangunan jiwa nem. Nek awam brani rogo, jiwa ora anu, bangun jiwa dulu. Iya sampean oleh greg akhire. Sampean oleh kebungan, tapi sampean ora nikmati kebenarane hasil iku mau. Iya kan? Makanya saiki delok wong sing akeh ngumbar anu apa action atau apa jenenge postur atau anu atau apa istilahnya ya binaraga iya orang kok binaraga pokoknya yang berani awak lah ya yang berani awak oleh kesehatan raga memang oleh tapi jiwanya itu enggak anu enggak iso nyambung tapi nek poso misalnya duk tekno tapi jenenge wong akeh ini kan ya betul-betul nek kan situ orang kok ngenyek wong binaraga ngenyek wong kesehatan ngenyek wong pirus enggak tapi iring ono poso itu mau kan akeh dulur-dulur sing muni, Kang mosok kuat poso. Lho wong budale durung kok. Nyatane sing poso 24 jam lho. Padha ngrasakno kabeh. Lho kok beda ya? Dulur-dulur wingi lho anggrene ngono. Ternyata beda ya. Poso 24 jam karo poso biasa iku rasane malah enak sing poso 24 jam. Kan ngono. Lah apa sing dadekno pembeda? Ya iku mau sama lo budal lo dhisik. Culo sumeleh tanpa pamrih wis pokoke sampean berangkat. Seperti manfaatnya kathah niku Kang. Ya saiki lho Mas ya usume dulur-dulur padha prak-prak ya nyatane anu. Secara logika agak gaduh Mas ya. Dulur-dulur gak gaduh anune. Lah ya wong urip iki nek wis erek karo semono kuoso kok enak. Iya kan? Kok enak? Eneng opo dikandani? Eneng piye ngerti? Kok ya ketoke ngono ae tapi ngrasakno kedamaian, ngrasakno. Jadi orang kok wong liya tok, awake dhewe iki iso ngrasakno. Dek bengi iku ana sedulur kita nang anu daerah Jawa Tengah tapi mergane nang Gresik. Muni. Ya jenenge Mas Armanto iki. Kula niku sing ajeng mboten kula syukuri napa nggih Kang. Kula napa-napa pun dicepaki. Lah kantun laungkae poso kok mboten purun. Lho, piye? Dadi dhek semenjak laku poso iki dhek iso ngrasakno. Kehidupan sing gebian karena saiki rasane iku beda jauh berubah padahal nek muni kanca-kancane lha kowe kok kuat men poso ngono kuwi padahal yo enjoy enteng niki Kang sakniki kan kathah yang sepuh para ahli olah rasa niku meramalkan 2024 niku badhe wonten geger geden Kang terawangane panjenengan pripun niku geger geden kuwi ngene Mas. Akeh menungso sing padha gentayangan, ing kono padha pengin nglakoni kesejatian. Yen to ana menungso sing pengin dadi lakon, yen ana kono padha ngumbar suarane dhewe-dhewe. Nanging ing kono muga aja sampe kedadian. Ya muga-muga aja sampe kedadian. Lamun to kabeh iku kok kudu temeka Mas ya. Geger no kono kuwi geger piye isane Indonesia iki aja sampe dijarah karo wong sing ora bertanggung jawab. Nah, nokono kuwi eneng wong sing ngumandangno Indonesia iki dedek-dedeke laku ngadeg kesejatian. Indonesia dijamin aja sampe nekakno prahara sing ora-ora ing kono mujudno laku anane adeg adeke Jawa Dwipa pungkasan adeg-adeke Jawa Dwipa pungkasan pungkasono kabeh kahanane urip
ing kono aja ana pagebluk ora pagebluk ana ana wong sing tumpang suh utawa salah paham nggih utawa golek menangi dewi-dewi iku nek swara kuwi ngono dadi aku ora oleh ngomongno tentang anu kuasane sebab nek wis padha yakin karo Pancasila papan-papan panggonan panjingono tembung ketuhanan kuwi mau mergo ketuhanan iku mau pagurane urip lamun to eneng wong wis padha bertuhan ing kono ora bakal ana padudon mula yen eneng wong sing ngrekayasa pengen negarane iki dirubah dasar negarane pengen dirubah aturan-aturan hukume pengen ngrubah pondasi-pondasine pengen ngrubah adat istiadate pengen ngrubah etika-etikane ing kono mbok iya bali ana janjine wong Jawa Jawa kuwi jiwani Jawa kuwi jawani Jawa kuwi jawoto mula bali ana adili diri pribadi ben aja kenek hukum awake dewi-dewi ing kono duduhe menungso lungguhno swara aja sampe ana pangucap sing murka duduhe swara kabeh Indonesia jaganen karo kuasane tembung sing apik-apik wae apa wae aja sampe ana pagebluk meneh apa wae aja sampe ana derdah maneh apa wae aja sampe ana sangkrah meneh mergo pangucape wong Jawa kuwi mbahayani khususe wong Jawa umume wong Indonesia ing kono mbahayani manjinge swara apa sing mbok ucap iku sing bakal dinyatakno mula ucapan kuwi donga mula para winasis aja sampe ngumandangno yen Indonesia iku bakal ana derdah ning kumandangno yen Indonesia kuwi bangkitno pikirane bangkitno tatanane ben Indonesia jaya raya sak nyata-nyatane iki sing dadi karepane kan situ terakhir kan terkait iki kan yang belajar ilmu Jawa ritual-ritual kejawen tapi disesat-sesat ke tiang kadah kan cupi di anu kan diudari, dinasehati kan ya, ini menungso sing ngomandang no tembung sesat yen eneng wong laku Jawa tirakat Jawa posone wong Jawa lakune wong Jawa disesat-sesatno. Mbok iya sing ngomong kuwi goleki apa to sak beneri tembung tirakat kuwi. Ya. Kowe ngomong kuwi nguasani tembung dasar apa? Nek kowe kuwi duwe urip kanthi jejege laku, jajal, jajahi uripe dewi. Golek ana kowe dewi. Aja ngomong wong liya sesat nek kowe urung ngerti sapa sejatine sing nguasani ucapanem kuwi. Mula menungso ngertenono, dieneng menungso sing ngumandangno tembung murka-murkane pikiran, murka-murkane laku, ing kono balik ana ucapane wong sing ngucap kuwi dhewe. Mula dina iki balik-balikno ucapane duduhe menungso sing padha murkani ucape dewi-dewi yen tembung iki disembadani karo sing nguasane wujud duduhe menungso poae sing kedunungan angkara janji wujud kasunyatan dibuka ing kono menungso sing ngumandangno ngumandangi ngumandang nekakno ngumandang nekani nguasane duduhno wujude dewi-dewi sing jahat ing kono kowe kudu ketemu karo adil adili wujud aja sampe menungso nyesatno wong liya yen menungsone dhewe urung ketemu sapa sing ngancani uripe dhewe mula hukum balik bakal balik no awake dhewe wong ngucap jahat bakal kebalenan jahate dhewe mula dulur di menungso ngucap jahat bakal ketempas karo awake dhewe
ketumpas karo lakune dewi. Pesanku kanggo sedulurku kabeh sak Nusantara, yen ana sing segerah muga-muga tansah diparingi sehat, waras, kuat, selamat sekabehane. Tatanan iki tumeka kabeh iso dinyatano. Titik. Wis. Cukup. Matur suwun, matur suwun.